Pak. Pun sembuh. Monggo. Dan erjane. Ngotong nggak menurut baru. Yo. Panase kok kaya ngene. Lah yo ngono lho. Ya ngono lho. Katon sinar. Yo. Ya yo surani. Yo. Hei. Sakrinane sawang iki. Mung rasake panase kaya ini. Kaya pate. Larang udan, larang pangan. Saben dina tansah leloyongan. Tandur-tandur kekuningan. Lemah sawah katon kekeringan. Kane bongkote pecut. Yen awan golek yup-yupan ora betah rasane panas tenan. Ini sekali lagi matur suwun Bapak Ketut Bapak Dulu saking Gajah Putih Trenggalek rawuhipun matur suwun sekali lagi Bapak Sunar dan Bapak Bendo Wardoyo sak Wadyabala atas kerawan Panjenengan sami wonten ing pagelaran Demit Kali wonten ing Desa Tanjung Sari Kecamatan Boyolali Kabupaten Tulungagung. Bahwasannya ngaturi kawuningan bahwasannya pada tanggal 27 dan 28 hari Sabtu dan Minggu akan diadakan sebuah event spektakuler yaitu di lapangan Desa Gandong Kabupaten Gandong Koyong ini sponsori kalian Pak Yuton Joyo Kusumo Mas Abis Wadyabala ada Mas Eri Sawadyabala untuk pandeman pendidikan khususnya dari Kota Blitar Tulungagung dan Trenggalek mohon untuk kehadirannya pada hari Sabtu tanggal 27 dan hari Minggu tanggal 28 yang akan diadakan di lapangan Desa Gandong Kabupaten Gandung Kabupaten Tulungagung. Tansah leloyongan tandur-tandur kekeringan lemah sawah mong tansah kekuningan yang aman motor suwun kepada Bapak Solihin saking Macan Boyo atas wonten ing siang punika lagi matur suwun saking Boyo Blitar ingkang dipun pandegani dening Bapak Solihin sak Wadyabala lagi kami atas nama yaitu panitia Mas Budi Demit Kali Wadyabala Mas Budi ngaturaken matur suwun panjenengan yaitu payungan Sitiban Macan Boyo dari Beliraya kawin dengan wonten ing jalan-jalan sugeng pinangge malih bending-bending kesana surga. Ayo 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 iki nahi Kang Mas Budi didorong iki iki lho Dekar foto saseter Kang Mas Budi persahabatan dengan Kang Mas Iwan saking Cokro sabar sabar foto aku nih Budi rada biru oleh dorong kuwi jawarane jagone calon weter manunggal dari Kota Blitar kami goro awas hei yo sahabat rekan-rekan cantik
dari Sokor Sakoro. Yo kilo rusane pitung gajah iki omonge Kakak Starjo iki rusane pitung gajah anak-anak iki ya ramong he Yo bukan parat tanpa buyung nekat laku nuruti ati sing bingung kaya ngene rasane wong nandang uyuh kurang sito nyangen ki nggonku arep jaluk tulung kurang sito sabar jenang kula ilali tan bisa lali ono sebrang liramu dari Bali Mas Deni kapan Mas Deni iseta enten Mas Deni yo umpama bayi lukai pinggir jurang wengi dari tangan payung sing ilang mapur ono ngawang-ngawang ayo tandu flash dari tim medis tolong ada yang luka sawah di Mas Deni mendong hujan badai tanpa payung iki jenenge wong seni nekat mlaku nuruti ati sing bingung kaya ngene rasane wong nandang uyung menyang endi Mas arep jaluk tulung kembang kantil komantil sakroning ati jenang lali tan bisa lali ngono lho ora ngomong aku yo majep ae Peng ngombe-ngombe. Ngapunten nggih nek niki geger niki bodo niki. Tapi nek dhuwur mengki boten sae. Mengki bijine tilong sitok cara tinjune. Ngono. Ya. Nek kemawon kowe sing ngadep. Utralu karo ape dina malam minggu ayo timbang lungguh dhewek atine re ya mung kelek-kelek pengen ketemu maning ambek riko Bapak Sutikno Jawara Tuban Hari Blitar Barat iki rusane pituk ajahan riko iki yo agune Blitar bisa Bapak Sutikno bisa jalawati ora kroso lek ngono kowe saya sore, saya rame, suasanane sing penting kondusif. Ucapkan dari segenap panitia sebut kali ucapkan terima kasih Bapak Kepolisian Boyolali beserta jajarannya dan Bapak dan Ramil khususnya Bapak Kapal Desa Tanjung Sari yang telah memberikan fasilitas yaitu berjalannya yaitu pagelaran pagelaran demit sekali
Ingkang dipun pandegani dening panjenengan Kang Mas Budi, Kang Mas Deni, Mas Harto sak Wajabala grup Mbah Rino wangi mong tansah dadi Bapak Ansori, Mas Mut, Mas Bambang sak Wajabala. Kawula menapa perlakuipun tidak boleh matur matur sun sedaya. Segenap paguyuban tigan dari manapun Anda berada khususnya kota Trenggalek dan kota Tulungagung dan kota Blitar Raya yang telah hadir pada kesempatan sore hari ini. Sip, jos, Kamas dari Cokro, Pastor matur sun kawula. Kamas Rasid sak Wajabala minangka pangemban yaitu pimpinan dari Tulodo Karyo dari kota Senggang. Tulungagung matur suwun kawula. Oh, tak ayo. Iya pinter weh. Iki lho, hari Tulodo Karyo. Modho jagone iki. Hei, hei, hei. Sumari wing katana wangi kembangi kopi turut ngotang sinawang kaya saloko godhonge ijo ngawe merati saya ayam tentrem sinawang katone ayam kopi kembang wis wayahe metu wae setahun sepisan nggo kopi biasae kopi abang gede-gede popolani ruto ana lemah sisa luwih iku arane mak bapak ingsun arep lumaku